Mertosia. Apa iki mau wis rampung anggon nggol wentah para patayat ing kasunanan ngampel. Syukur alhamdulillah. Agen kula nggol wentah sedaya patayat menika sampun wonten rampungan. Alhamdulillah yen pancen kabeh wis umakan Kados iki kaya ngene Adi Mertosia nganti wong tuwa lumebu ana ing taman kaputren kene mau nggih. aku arep bloko lan kondo mergo ing ngampel dina iki kerawan tamu Lawan tamu. Sinten nggih Kang? kuwi putra bupati sangka sebrang sangka Kabupaten Palembang kang aran Raden Kasan. Dina iki malah kaporo angkat pinangka dadi muridku. Nganti tak jak kampir ana ing ngampel kene iki perlune kepengin tak kenalte kelawan Adi Mertosia. Badhe penjasawake datang kula. Mengko sak ora-orane yen wis ketemu lan kowe pikuten kang supaya dhewekne bisa seneng lan kowe mengko yen wis seneng aku kang bakal ngresmekne kelawan kowe ya Mertosia. Kok ngantos pinjam menika ngendika ingkang kados ngaten kanthi dasar napa nggih Kang? Dasare wis maton mergo sepisan Raden Kasan kae kondo yen dhewekne kuwi cetane putra Nalendra ing Majapahit. Sak ora-orane yen mengko wis kelakon dadi bojomu, mengko sangsaya anggonku siar agama Islam kuwi gampang ngrembaka ora kaya ngono. Kanthi dasar menika nggih Kang Mas. Menika dos ngaten kula tansah ngestokaken dawuh panjenengan. Yen pancen Adi Mertosia wis ana kesaguhan sawetara wong tuwa tak manjing ana ing pepurunan luwih dhisik. Monggo kok semandhake Mas. Assalamualaikum. Iya. Ya diwanuhake. Aku Kasan. Kalbu putra ana ing Palembang. Raden Kasan. Bari takon sapa kang dadi arane? Iki dipun sawungake kula Mertosia. Mertosia. Kapernah apa kelawan Rama Sunan Bonang? Kula menika kadangipun Kang Mas Rama Kadange Sunan Bonang. Rama Sunan Bonang. Mertosia, Iki paring dawuh. ya sing gedhe pangapuramu. Sak tenane nggonku mlebu ana Taman Sari kene ngupati Rama Sunan Bonang. Nanging sing ngono Mas Lira. Ora nyono babar pisan namun to Rama Sunan Bonang duweni kadang wanita kang ayu rupane. Ampun kesanget tenan nggih ngalembono dhateng kula. Anak kula nggih namung kados ngaten kok Raden Kasan. Mertosia, Iki paring dawuh. aku ora mung nglambono, kabeh mau kasunyatane. Bareng aku ngerti lan tetepungan lan Mertosia. Atiku rasane kok deg-degan. Kaya-kaya duweni rasa tresna kelawan kowe. Apa jame kampun gojek. Temu kalih kula nembe sepisan menika. Kok gampil jam menika nilakake tresna dhateng kula. Mbok menawa penganggep kuwi gak salah utawa luput nanging kabeh mau aku sing ngrasakake. Mertosia. Nggih. Ya, aku ingine bakal walok. Aku tresna kelawan Mertosia. Jan tresna kalian kula. Pancen bener. Napa sampun dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan panjenengan. Mertosia. Kula kuwatos saking menawi ing sakwingkingipun pejam menika getun sesandingan gesang kalian kula. Saka rumangsaku atiku ora bakal ngapusi kelawan awakku dhewe. Mergo kabeh mau saka ati. Saestu lahir batin. Gumantung Mertosia ngimbangi apa ora. Lamun to ora ya ora apa-apa. Aku ora bakal meksa. Mboten kok Raden, menawi ageng tresna panjenengan tumantuk kalian kula, mboten saged
imbangi tresnaku. Napa ya? Ki paring dawuh. Aku matur nuwun banget. Ewon dene sliramu uga ngimbangi tresnaku. Najan to lagi sepisan ketemu. Raden Kasih. Murtos ya. Rasa nembe sepisan. Tanpa bedane aku sing tak jaluk muga wae tresnaku lan tresnamu ing mungkone tumuju ana ing sambunganing bebrayan kang sesifat jejodohan. Najan to lagi sepisan nanging rasane ngatiku sejak lawan wanita lagi sepisan iki. Manismu kanggo tertamtu tak ibarat wong numpak perahu
Murtosia. Maos bagianmu menawi to kula sakingan kalian pikiran kados Rabedane aku tak jaluk jaga nentes naku lawan kowe Murtosia. badhe kula simpen No. Rama Sunambuna. Dan Mas Kasan, Pangapunten sakderengipun. Ngantos kula kumumane caket kalian Murtosia saya-saya arasi. karepe wong tuwa den Mas Kasan tak srawungke kelawan sedulurku Mertosiah iki rak ora tekon rangkul-rangkulan kaya ngono. Mongko yen hukume wong Islam dumuk dinumuk kuwi yen durung mukrime kuwi hukume dosa rak kaya ngono. Rama Sunambuna. Pangko kemawon estunipun kula tresna kalian Murtosia. Menawi wonten ilah panjenengan kula kepengin ngepek bojo Murtosia. Oh, dadi duwe rasa tresna kelawan sedulurku Mertosia. Iki Di Mertosia, kula Kang. yen kowe kepiye? Mboten bentenipun kalian kula. Kula ugi tresna kalian Raden Kas. Dadi kowe uga tresna kelawan Kasan. Pramila teng mriki kula nuwun ilah dalem nggih Kang Mas. Yo, yen pancen kowe sakloron wis padha senenge, mongko hukuming Islam kuwi kudu diresmekke, dinikahke. Rama Sunambuna. Sakderengipun kula lan Murtosia karesmekaken mangkenipun menawi wonten keparingipun pigatos kula rikala semanten kula kepengin sowan wonten ing Majapahit. Aja kuwatir. Mengko sakwise den Mas Kasan lawan Adi Mertosyah tak resmekke, mengko lagi pamit kelawan bojomu budhalo tumuju ana ing Majapahit. Kene Katen mergo hukume wong Islam yen nikah kuwi ayo tangane klono. siap. Aku pinangka dadi waline. Mengko ditut anggonku ngomong. Kados ngaten. Seliramu sakloron bakal tak sahbedake. Kados ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah dadi garwamu. Alhamdulillah. Kados punika. Sliramu lan aku wis karesmekake. Wis sah lamun to aku ndumuk lawan kowe. Arep tak timuk, arep tak ambung, kowe wis sah-sah wae. Lak ngoten to Rama Sunambuna. Pancen bener kan. Pangestu panjenengan nggih. Ya ampun teng mriki to Kang Mas. Ngono ya ngono, kuwi rak ana papane dhewe. Ngecek sawetawis. Jumbo. Atur kula ing ajeng sawetawis kula nyuwun pamit badhe tumuju wonten ing negari Majapahit. Mapan kebeneran iki dina kang becik. Tumapak ana ing negara Majapahit. Kados ngaten Kakang. Puntos ya. Iki kados Sawetara aku njaluk pamit. Aku bakal tumuju ing Majapahit. kados. Jaga kados terus iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mertosia, Tidak. sawetara kakang uga njaluk pamit. Aku tak nglapati lagune Raden Kasan. Kados ngaten jaga kados terus iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Sang Prabu. Lan kadang ingsun Pangeran Bendara. Inggih kula Kang Mas Prabu. Sajroning pisuwaran agung iki panjenenganku ora bakal mundhut palapuranira ngenani tata titi tentreming negara ora. Nanging sing tak penggalih umurku iki saya tuwa. Aku mung kuwatir lamun to sak wanci-wanci panjenenganku kapundhut ana ngersane Sang Hyang Widiwasa, nanging putra-putraku durung ana sing ngaras padha ing kraton Majapahit. Jur sapa ing mengkone kang bakal nerusake Sarasilah pararaton ing kraton Majapahit Permada. Duh Sang Prabu pepunden kawula. Ampun dipun penggalih kanthi lebet. Ngenani bab putra-putra panjenengan kang dereng nate ngaras padha wonten ing negari Majapahit. Nanging abdi dalem gadhahi kabitayan. Ing benjangipun putra dalem bakal sowan wonten ing Praja Majapahit ngaras padha ngersa dalem. Menika leres Kang Mas Prabu. Yen mangkenipun sampun kemutang sinten tiyang sepuhipun. Mangkenipun badhe ngaras padha dumateng panjenengan. Muga-muga wae kaya Masang kali mata. Kalian sowan. Paring dawuh Sang Prabu. Ing pendopo kraton Majapahit iki ana salah sawijining nom-noman sing ngadhep ana pepadaning ingsun coba didang. Iki sampun dipun parengaken. Ya, ya. Gus, Lho iki. jeneng aku tambuh marang jeneng sira kuwi ora. Nyatane pancen aku durung wanuh. Paring asma sinten? Mijil saking pundi? Wigatosipun menapa minggah wonten ing Praja Majapahit? Lho iki. Mugia Sudya Mestani. Kula pun Kusen Raden saking Palembang. Nggih. Ngantos minggah wonten ing Pendhapi Agung Kraton Majapahit miyak sagunging Nayaka ingkang nembe kewasina. Tuhunipun kula kepengin kepanggih kalian Sunan Prabu Brawijaya ingkang dados pengayoman wonten ing Kraton Majapahit. Iya. Yen pancen kaya ngono, lenggah kang prayoga. Nggih setuaken kawula nggih. Sang Prabu, Harya Permada. nem-neman kala wau paring asma Raden Kusen saking Kadipaten Palembang. Ancasipun minggah wonten ing Pendhapi Agung Majapahit ing ujug badhe pinanggih dumateng Sang Prabu Brawijaya. Kaya ngono. Yen pancen kaya ngono sawenda sawetara ya. Apa bener jenengmu Raden Kusen? Mboten sisip kula pun Raden Kusen. Bocah saka ing Kabupaten Palembang. Lho nggih sinun. Nganti jeneng sira munggah ing pendopo kraton Majapahit saperlu kepengin pinanggih marang panjenengan ingsun. Liripun kados pekaten. Jur mengku wigati apa sakwise ketemu marang panjenengan ingsun? Tebih saking Palembang dumugi wonten ing Kraton Majapahit. Sowan wonten ing ngersa dalem tuhunipun kula badhe ngaras padha wonten ing ngersonan dalem Sunan Prabu. Ngaras padha. Leres Mengko dhisik saktenane jeneng sira iki anake sapa? kula putranipun Rama Hadipati Arya Damar patutan kalian Ibu Kadamsih sinun. Anak Harya Damar patutan Kadamsih. Jebul wis dewasa kowe Kusen. Oh nggih Rama Prabu. Ya sing gedhe pangapuramu lamun to wong tuwa ora bisa nunggoni nalika kowe lair ing jagating pepadang. Boten dados baya menapa Rama Prabu Brawijaya. Rumas binyah sadurunge manah kula. Sahrene kula sampun kepanggih kalian Sudarma kula ingkang ngukir jiwa raga kula sinaosa rikala alit. Kula mboten nate dipun gala wentah Rama Prabu. Ngono ya. Ngene. Kusen, Niki kawula timbalan. reh ning wis cetha lan gamblang lamun to jeneng sira iki putrane
Harya Damar patutan lan Kadamsih. Cetha lamun to kowe kalebu titis ingsun. Matur sembah. Mula kanthi kuwi wong tuwa wajib menehi kanugrahan kanggo kowe. Lajeng kanugrahan menapa ingkang patut kula tampi Rama Prabu Brawijaya? Kowe ora tak kenakake cumandha ing kraton Majapahit nanging dina iki rehning Kabupaten Terung iki komplang. Jumenenga Adipati ing Kabupaten Terung aja nganggo jengen Raden Kusen nanging nganggo jengen Dipati Pecatondo ya. Kula nampi kanugrahan saking nanggalem wujudipun bumi wonten ing Kabupaten Terung. Aduh, boten saged kula gambaraken binyapun raos manah kula Rama Prabu Brawijaya. Nanging pawelingku marang jeneng sira nggih. Menapa Rama Kok Prabu? upama sak wanci-wanci kraton Majapahit mbutuhake sabiyantumu, kowe kudu samekta ing gati ya. Kula sumpah wonten ing ngersa dalem menawi benjang Majapahit kapencuk kewuh. Kula mboten badhe tida-tida lan mboten badhe mbanda arta. Tartamtu Majapahit badhe kula belani ngantos oncatipun nyawa kula Rama Prabu. Rumangsa bombong cumeplong sakjroning atiku. Sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi atiku. Lho niki. Mula kanthi kuwi ora teges Rama nundung marang jeneng sira. Merga miturut petung iki dina sing apik enggal-enggalo tumuju ing Kabupaten Terung. Gamblang lan wijang kula nampi dawuh dalam mila saiki menika Rama Prabu. Kepareng pamit lumengser saking Pasulan badhe tumuju wonten Kabupaten Terung. Banyu milih pangestu marang jeneng sira. Sajroning ati kowe wondene ana salah sawijining putra ing kraton Majapahit sing wis gelem ngaras padha ning padane ingsun. Amit kang sowan. Tentang mulai. Ana tamu coba dipurba. Iji. Gus. Wani munggah ana ing kraton Majapahit. Sapa kang dadi aranmu kang saka ndi papan dunungmu minggah ana ing kraton Majapahit mengko wigati apa? Dipun wanuhaken kemawon kula Raden Kas. Saking Garip Palembang. Anjas kula minggah wonten Joko Majapahit pengin pinanggih kalian sesembahan lan mangertosi sesembahan wonten ing negari Majapahit. Ano, yen pancen kaya mangkono samendha sawetara. Kang Mas Prabu Guntara. nem-neman menika naminipun Raden Kasang. Saking Kadipaten Palembang minggah wonten ing kraton Majapahit ben pinanggih dumateng panjenengan Kang. Kaya ngono. Inggih. Sawetara sawetara, Guntara. Inggih. Bener jenengmu Kasang. Iki Bocah saka ing Kabupaten Palembang. leres. Jur ana wigati apa nganti jeneng sira kepengin ketemu marang panjenengan? Panjenengan sembahan wonten ing negari Majapahit. Pancen kaya ngono. Brawijaya. Iya. Rama Prabu. Musik. Sakwise jeneng sira ngerti lamun to aku sembahan ing kraton Majapahit, njur kowe muwuh Rama Prabu marang panjenengan. Saktenane kowe iki anake sapa? Kula putranipun Ibu Kadamsih. Kadamsih. Leres. Bapakmu Harya Damar. Nani. Senajan to kowe kandha sing kaya ngono panjenenganku ora gampang percaya jalaran apa. Mentas wae ana salah sawijining nom-noman ing kono nyetakake jenenge Raden Kusen, bocah saka Kabupaten Palembang, putrane Harya Damar kapatutan karo Kadamsih. Lah kok kowe bisa kandha sing kaya ngono? Njur buktimu apa lamun to kowe iki anake Harya Damar? Menika. Nawala saking Ibu Kadamsih. Nawala.
Lho. Arya Permada. Dawuh. Jebul aku kapusan Arya Permada. Saktenane titis ingsun iki dudu kusen ing Kasan iki pinaka dadi titis ingsun. Wis kono lungguh nggih. Kasan sabtu katimbalan. Panjenenganku bakal mundhut pirsa marang jeneng sira. Sakwise jeneng sira munggah ana ing kraton Majapahit, sandanganmu ora tata cara saka ing Kabupaten Palembang, uga ora tata cara saka ing kraton Majapahit. Saktenane sadurunge munggah ana ing pendopo kraton Majapahit. Kowe mampir ning ngendi? Saderipun kula minggah wonten pendopo Majapahit, kula kampir wonten ing Ngampel Denta ngantos kula ngrasuk agami Islam. Mampir ning Ngampel Denta ngrasuk agama anyar. Mbok menawa wae kabeh kuwi mau wis tok karepake. Yo ora dadi boyo pengopo. Nanging Kasan arepa diselak ana kaya ngapa jeneng sira iki pinangka dadi titis ingsun. Mula jeneng sira uga wajib nampa kanugrahan saka panjenengan. Mula kanthi kuwi jeneng sira dina iki bakal tak paringi alas glagah wangi. Babaten alas glagah wangi nanging pawulingku marang jeneng sira. Sakjroning jeneng sira babat alas glagah wangi aja pisan-pisan nganggo kawula ing kraton Majapahit. Matur sembah nuwun Rama. Ewondene panjenengan sampun kersa paring kula wana glagah wangi. Sawetawis kula pamit tindakke. Kula menika kok gumun sanget dumateng panjenengan. Perkarane perkawis ganjaran angger panjenengan paring dumateng putra panjenengan menika panjenengan benten-bentenaken. Bundara, Inggih, apa to sebabe aku peparing karo Raden Kasan wae wujud alas glagah wangi. Jalaran apa? Saktenane Raden Kasan nggone ngaras padha ning kraton Majapahit iki ora tulus lair lan batin. Nyatane durung wae dheweke iki sowan ana ing kraton Majapahit, luwih dhisik dheweke mampir ning Ngampel Denta malah kapara. Dheweke nyetakake lamun to dina iki wis ngrasuk agama anyar. inggih kula ngertos Mas, nanging alas glagah wangi menika alas galiwat-liwat. Jalma mara, jalma mati sarta mara tumekaning pati. Napa malih panjenengan meling aja nganti anggone babat alas glagah wangi boten dipun keparangake beto kawula wonten ing kraton Majapahit. Apa sebabe panjenenganku nganti paring sabda kaya ngono Jalaran? Miturut mata batin ingsun, lamun tok ing mengkone kelakon Raden Kasan iki babat alas glagah wangi lan alas glagah wangi bisa dadi kutha sing gedhe. Mbok menawa wae ing besuke Kasan bakal wani marang panjenenganku. Nanging Mas Prab, yen kula menika dereng mangertosi piyam, kula menika dereng pitados yen Kasan menika badhe ngadhep negara. Yen pancen jeneng sira ora percaya, coba lapatono lakune Kasan mengko ana kedadian apa? Oh ngaten, nggih ngaten kula nyuwun pamit. Pindhake. Arya Permada, lapatono lakune pangeran Gundala.
Nganti mapan ana ing alas Glagah Wangi. Mergo aku sing ndarbeni alas Glagah Wangi kene. Cimayang Sari. Kepiye? Yen kaya ngono mapan kebeneran. Aku njaluk lilaning atimu. Mergo alas Glagah Wangi kene bakal tak babat. Gelem sumingkir saka alas Glagah Wangi iki. Aku kudu sumingkir saka alas Glagah Wangi kene. Iya. Ikrat yen kasar. Lamun to kowe kepengin penjalukmu tak wujuti. Ning kene aku sago sumago nanging ngono syarate. Banjur apa syarat lan saranan? Syarate kuwi gelem kowe dadi bojoku. Mayang Sari. Kepiye? Apa ya bakal kelakon? Kamangka aku lan kowe wis beda alam. Kowe salah sawijining titah budi serani. Aku menungso lumrah. Oh, dadi kowe ora bisa nampa aku pawadane kowe salah sawijining. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nampa tresnamu. Ya wis, lamun tok kowe ora gelem ngepek bojo aku Raden Kasan, ning kene aku nyuwun kanthi banget. Gelem kowe leladi kalawan aku. Kaya dene wong sifat jodohan kae lho. Sansaya nganeh-anehi. Sedelok wae. Ora. Gelem. Ora Mayang Sari. Coba to sawangan aku. Rak ya ayu to. Nah, tak kira yen kok bandinge karo manungsa lumrah kuwi padha. Wis to ora ketok sedelok wae. Serani kuwi gampang manjilmu. Saka mangsane ayu saka mangsane gegirisi. Iki katon ayu ning mengko aku lakon carem asmara dadi gegirisan saya ngilani. Dadi kowe wedi. Lamun sawaya-waya lagi carem asmara karo aku, mengko rupaku malah ala ngono. Kok ana wae pawadan. Gelem ya? Moh, aku ora sudi. Kaling-kaling ana. Lagi ngambung wae medeni kok. Kantong untung malah repot kabeh. Ora sambat sing koyo ngono Mayang Sari. Sing kaya ngono nyedak-nyedak ngambung kecantol lambeku suwek kabeh. Aku ora bisa lagi.
kaya kepiye wae aku ora bisa ngimbangi tresnamu sosok lan dolamanku. Raden Kasan, jebul kowe ora kena tak emang. Tak menehi enak lan kepenak ora usah bayar wae kok mau. Tak sikamno sithik iki lho. Ora butuh. Enak Ayo, ora Kok. kepenak ning wujudmu kuwi titah butisrani kok. Wis ta, mengko ditutupi gambare sapa Ora ngono ben ora butuh. kaya buta siunge kok ditutupi ngene. Kok kakon takloni sikil proto. Weteng proto men saya nggegirisi malah. Ora yo. Milih kok ngarep. Ora butuh. Kok mburi. Cukup. Kok iringan. Aja kok bacotake. Ayo. Ora butuh. Kurang ajar kowe. Atase aku ning kene diserani kok pirang-pirangke. Kowe tak nglajeni aku wae ora sago. Yen ngono tegis kowe milih lara luwih milih mati. Yen ngono kowe kudu mati saka tanganku. Coba. Ayo. Tetandingan papan gini kowe opo aku sing bakal menang, Pak.